Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye? Lekae kula niku arep apik-apian kali Antaséna. Ayo Antaséna adu-adu sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak apa-apa. Sapa? Antaséna. Kula pindhani gak apa-apa ping 3 sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe ngletak Jambak lambut kula. Talik yes antem genceng jejet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman bles. Plotol. Hah? Plotol. Kangger ra cetha tak karat ndasmu lho. Untune Plotol. Tindak meneh glojat Antaséna mumbul kendroki kula bluk. Kula kendrokan untung ming sikil siji. Lah sikile Antaséna sing siji Cemplung jugangan. Kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah macalah nek iso nyemplung Antaséna jugangan. Nira ora saka kowe. Nek lak kecemplung. Mane kowe mung ngomong tok. Aku iso nek pidato paitan holen. Kula wonten cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-sekali maju. Maju sekali-sekali. Kula mung cangkeman. Wong tua. Antaséna ceko ampuh kok kula kok nyekel Antaséna sampean ndek pikiran ula. Haha. Nek domongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen. Sapa kira sing urung maju? Watak-watak. Citraksi Nggih, Man. arep maju apa? Nenek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing apik-apikane Momong suwe. Antaséna. Wah ta. Suramarta Jayamrata imbang yen padha-padha. Antaséna bayi wingi sore, Man. Nenek nganti kula kalah konton nyembah selawe taun. Maju ora sakra. Citraksi dasar kepara nyata oleh capeng kok mempeng arep perang lho arep perang mungsuhmu wah kowe aja selak kowe aja mungkir kowe sing betengi Wisanggeni arep njaluk negara Ngastina. Apa ora? Lah terus? Kok sik tak omong sik. Kuku Rawa sing betengi anu negara Ngastina. Terus? Kartomarma kalah karo kowe. Sutama kalah karo kowe. Durmagati kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cara piye kowe? Njaluk tak batangmu. Apa? Tak andani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti ya. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakale kalah. Masa? Kuwi tenan.
Mergo nek nganti iki engko perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange petruk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Ning nek menang aku, iki wong semono iki wis iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap kowe ora pentas. Iya ya. Ha iya. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Ha iya. Ora pentas. Piye? Neng turu nang kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah ya jelas. Pilih pentas. Nah, nek pilih pentas mulya wae rasah perang. Ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Bambangane ra ditanggap. Heeh. Rak wulung aku mulih ning cecok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh, iya. Oke. Nek ngono aku tak bali ya Antasena. Wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah aku ya Pak demu dhewe. Ha iya. Kowe karo aku iki isih sedulur. Isi padha-padha wong tuwa karo Amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Ya sing ati-ati. Engko nenek takoni Patih Sengkuni mbangane menang kowe ora ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Ya, sama-sama. Aku njaluk pamit sing ati-ati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neng kene ya Antasena. Heeh. Njaluk tulung nek iso wae Sengkuni iki polonen cangkeme. Ya engko gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neng Jakarta rong dina aku. Oh iya. Wis penane aku tak bali. Yo, hati-hati ya, Dik. Piye, Cit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok radongki jane piye, Kak? Kok ora perang ning wayangane ngene man. Dipikir secara lonjong, logis. Kula wis adu arep karo Antasena. Heeh. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde, piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nek nganti menang kowe, sesuk ora ditanggap wayangan meneh, merga diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cicit Rangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman napa kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do manggih teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya. Ha nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mula. Timbangane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cacat. Wis karo minggat. Kok sampean kaya lara ati? Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe takon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong
nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi conto sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Mula luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut, Mas. Iya, wis ana migata aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Heeh. Wong itu kana wisal. Gak didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosori. Ya.